Penemban, kula ingkang marak Penemban. Penemban, menawi wonten kepareng dalem, kula badhe matur Penemban. Nandalem mesti kemawon rak mboten supe to Penemban nalika bedah Medyun. Sinten to ingkang mboten purun kapundhut garwa dening Ratu Gung Binathara ingkang mangreh kawula saknagari. Asma Nandalem sampun kawentar kasusra dumugi sanjawining rangkah. Diajeng Retna Dumilah Kuncaraning praja Mataram inggih awet saking sinengkuyung dening para narapraja lan kawula ing negari Mataram. Nandalem rak piyai pinunjul ingkang hambek para marta berbudi bawa leksana lan netepi pangandika awet sedaya pangandika dalem dados punjering lan pandom tumrap sedaya paugeran lan wewaton wonten ing Mataram. Rak mboten sisip to Penemban anggen kula matur. Yayi garwanipun Kakang Diajeng Retna Dumilah. Yen sliramu ngendika kaya ngono, mbok ya cukup semono wae. Ning aja nganti kabeh iku mau dipirsani marang sapa wae. Aku ngerti drontroning pangandikamu tuk nalika bedah Medyun. Injih syukur menawi panjenengan boten supe Penemban. Yayi. Nganti kapan wae aku ora bakal lali perkara kuwi. Ya mung sliramu wis pirsa. Sadurunge Diajeng Retna Dumilah cumandha ana ing Mentaram. Wis ana garwa prameswari sing luwih sepuh. Diajeng. Aku mung mundhut marang sliramu. Mbuh kapan dinane wektune pun Kakang durung bisa nemtokake nanging aku ora bakal lali. Aku ora bakal nglalekake kabeh apa kang wis tak ngendikake. Ya mung aku nyuwun sliramu ya Diajeng. Sliramu kudu tansah sabar. Jrontolange besok yen pengen dadi garwa prameswari mesti ora kurang dalan. Oh injih, mesti kemawon Penemban. Kula badhe tetep sabar. Nyeranti menapa ingkang dados pangandika dalem. Ya, yen sabar kuwi yen pun Kakang Ulati kok saya manis pasuryanmu. Sulistyamu saya nambahi. Suasana iki dadi regeng. Injih sampun Penemban. Menawi panjenengan sampun enget. Iya. Kula pamit.
Panembahan. Kula badhe matur. Diajeng semangkin. Kala semanten wewayangan kula badhe nampi kawigadosan panjenengan. Kanthi wutuh Panembahan. Nanging kasunyatanipun kula menika namung dados garwa genep-genep kemawon to. Kosek to diajeng semangkin. Sliramu aja waton ngendika ning ngendika nganggo waton. Aku pirsa. Aku ngerti diajeng. Mung ya dadi garwa Nalendra kuwi mbok aja kulina mirengke ngendikane wong liya saka mburi. Ora prayoga diajeng. Kula mangertosi Panembahan. Bilih kathah garwa panjenengan ingkang linuwih sami barengipun tinimbang kula. Ora diajeng. Aku ki ora mbeda-mbedakake garwa siji lan sijine. Ya mung aku nyuwun marang sliramu. Kudu kebak kesabaranmu ya. Aku ora lali kok apa kang tak ngendikake. Kedah sabar. Menawi mekaten panjenengan ingkang leres, kula ingkang lepat ngoten. Ora ana dununge nglalilan sing luput diajeng. Ya mung pangandikaku ki gatekno mirengno. Wujuding bojo garwa sigarane nyawa nganti tekan besok kowe bakal ngempel kamukten ning bumi Mataram diajeng remangkin. Saestu menika Mas. Ya. Menawi mekaten nggih pun. Sampun lega manah kula. Tenan. Kula tak nyuwun pamit rumiyin. Arep nyanti. Anjing rampungke ingkang dereng rampung to. Nggih pun. Ampun lega kok. Panembahan. Panembahan. Diajeng atuh Mas Pati. Sliramu mireng apa sing tak ngendikake karo rai-raimu. Inji. Kula ugi nedha mangertosi lan ngrumaosin bilih kula menika sampun sepuh. Diajeng aja ngendika perkara sepuh. Nek kanggoku sepuh utawa tuwa kuwi padha wae malah aku ngerti. Ning rak kasunyatanipun sengados ngaten. Njenengan dalem ngersakaken kula kedah mangertosi sedaya kawontenan. Ning kudune sliramu garwa sing luwih sepuh kuwi mesti wicaksana diajeng. Dalem ugi mangertosi ingkang panjenengan kersakaken kala wau. Bilih kula kedah dados tiyang ingkang wicaksana. Rak ngaten to? Iya sing tak kersakake kaya ngono kuwi diajeng. Nggih sampun. Menawi mekaten kula nyuwun pamit. Oh sik to. Diajeng. Kabeh-kabeh kok padha cat. Yayati Soro. Inggih Panembahan, Sliramu ya mirengke saka mburi, saka pepungkuran iki mau. kula mireng sedaya ingkang dados rembuke panjenengan. Mbok garwa nata kuwi aja kulina mirengke pangandikane wong saka mburi. Kurang prayoga diajeng. Janipun nggih kula mboten niki ning kok
ngertos seruwing wonten wingking wau. Apa sing mbok mirengke apa? Menapa kemawon ingkang dados kersa panjenengan Panembahan. Heeh. Karana kula nggih garwa ingkang sepuh. Yuswa kula nggih sampun sepuh. Nek sepuh kuwi malah bantingane rasa to. Lah niku panjenengan ngertos piyambak. Mboten kula ngendika panjenengan tasih kemutan dos pundi Wis kula wentah panjenengan. Aja ndudah barang sing wis kawuri Diajeng. Inggih Mengko Panembahan. mundak ana sing kepengin. Dadosa menapa kula namung nderek kersaning panjenengan. Aku percaya kalawan siramu Diajeng Nyayati Soro. Kabeh iku mau nadyan to kepiye wae, kowe uga ketemu sing dewasa lan wicaksana. Inggih Panembahan. Yen mekaten kula nyuwun pamit rumiyin kula ngrampungaken wonten wingking. Arep tindak Panembahan. endi? Kula ngrampungaken padamelan wonten wingking. Monggo Panembahan. Garwa pirang-pirang kabeh padha nagih, kabeh padha ngundamana lelakon sing wis